Lah Pak, amalan-amalan apa sing perlu dilampahi? Nglampahi poso tarawih, Pak. Nglampahi poso tarawih tanggal 8 Dzulhijjah utawa 8 besar. Fadilah ganjarane dilebur dosa panjenengan setahun kepungkur. Nggih Pak nggih, menungso gadah dosa Pak nggih. Kok jenengan gelem poso dina Senin niku, mongko dosa panjenengan kepungkur, dosa karo Gusti Allah dilebur di ngapura karo Gusti Allah niku dina Senin. Nek dina Selasa dina Arafah napa kamulyane keutamane mongko dilebur di ngapura dosa panjenengan, dosa setahun sing wis liwat karo dosa setahun sing yang akan datang. Saking mulyane wulan besar Gusti Allah yang mulyane menungsane di ngapura dosa setahun sing liwat karo dosa sing akeh dilakoni niki dikepura karo Gusti Allah niku wulan ing poso ing dina Arafah. Nek jenengan longgar malih nglakoni napa? Bakda dhuwur Selasa niku Pak, dina Arafah niku bakda dhuwur jenengan ngamalno surat Ikhlas ping 1000. Saged Pak. Apa mboten Mas to? Iki menisan iki sarjana. Nek sago bar dhuwur nganti ngasar magrib isa monggo sampai sewengi niku ngamal maca surat Ikhlas najan gak sak dodokan kok dicicil-dicilne mboten napa-napa. Pokoke jumlah ping 1000. Krana ridane Gusti Allah, surat Ikhlas niku ngesakno Gusti Allah, keesane Allah surat Ikhlas niku. Gusti Allah ridho mongko hajat panjenengan napa mawon bakal diijabahi karo Gusti Allah taala. Ijole ngoten niku Pak. Plus dosa-dosa gedhe panjenengan di ngapura karo Gusti Allah. Oh dosa cilik nalika poso, tapi nek gelem nglakoni surat Ikhlas maca ping 1000, dosa gedhe di ngapura karo Gusti Allah. Dosa gedhe napa Pak? Dosa gedhe napa Pak? Napa dosa gedhe niku? Wani karo wong tuwa, mateni wong, zina, minum minuman keras, khamr. Napa? Togel. Nama pas ana togel to niki. Dosa-dosa gedhe disepura karo Gusti Allah. Plus nek gelem ngamale malih Pak, Senin malam Arafah, Senin dalu berarti maca surat Al-Hajj utawa surat haji jroning Quran. Al-Hajj iku sak surat niku diwaca sepisan mboten napa-napa. Nek jenengan ridho nyen ikhlas seumur hidup jenengan bakal diumrohno utawa dikaji karo Gusti Allah, dihajekno. Dadi buka Quran dibuka surat Al-Hajj pundi golek ridane Gusti Allah, muga-muga Gusti Allah ridho ben diumrohno utawa dikajino karo Gusti Allah. Minimal oleh ganjarane. Nek sampai akhir jenengan haji dan umroh, ganjarane wis oleh mergo nglakoni maca surat haji mau. Sing dereng haji kathah Pak nggih? Sing dereng umroh kathah nggih? Oh nggih. Monggo sareng-sareng nggih. Sareng-sareng Senin malam Selasa maca surat haji. Bar magrib bar isya kenging. Nek mboten saged maos pripun? Ten musala kula ten pondok mriki mungkin sareng-sareng kula maca jenengan pirang mboten napa wis penak. Bener banget ini poin apa nih? Muka-muka bisa bareng-bareng nih Mekah Madinah. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke. Niate poso niku. Oh nggih, niate poso. Pripun asta niate? Nawa itu Soma Godin. Nek poso tanggal 8 tarawih niate pripun? Nawa itu somagodin fi yaumi tarwiyati sunatan lillahi. Nek Arafah katon nawa itu somagodin fi yaumi arafati sunatan lillahi ta'ala. Niku cara Arabe ngoten. Nek cara Jawa niat ingsun poso tarwiyah sunah karena Gusti Allah taala. Niat ingsun poso ing dina Arafah sunah karena Gusti Allah taala. Nah, poso Jawa ini ngoten mawon. Penak Jawa nang penak Arab. Penak Jawa wong Jawa. Mboten napa Gusti Allah pirsa. Walaupun benjing niku Pak ten akhirat ten swarga besok niku
bahasa yang dipakai niku ndamel bahasa Arab, Pak. Mergo kula jeneng Nabiullah Muhammad. Ya saiki gak bahasa Arab pripun? Porsa kuatir Pak Mehdi jenengan mlebu swarga sang serang mungkin Pak Haji Slamet mungkin kan jamaah ini kan Pak Haji Slamet sing ngajeng Pak Haji Slamet mungkin sak golongan wis ditulung kali Pak Haji Slamet saged bahasa Arab kabeh mergo apa mlebu swarga ditulung karo amal ibadah panjenengan Allahumma amin. Pak Haji Slamet nek swarga keling kemutan sedaya Pak Misalnya nggih jamaah panjenengan niki soalé lagi pripun mergo ten swarga niku mbok seket rata swarga niku golongan Pak kelompok-kelompokan lah kula jeneng umat Kanjeng Nabi lah mboten saged langsung tekan Kanjeng Nabi melok Pak Haji Slamet melok terus kumpul nah akhir dadi oleh salsafah Kanjeng Nabi bareng-bareng karo Kanjeng Nabi ini kelompok kecil melok jamaah Pak Haji Slamet muga-muga Pak Haji Slamet kan hemutan nggih Pak Haji sama Pak Haji yang swarga roh oleh jatah 70 bidodari selalu dong terus mana yang kakem jatah 70 bidodari Pak RT usah nggak gada pikiran rapi malah nggak jatah yang disediakan 70 bidodari Pak RT ratune garwane panjenengan saat ini Allahumma sholli ala Muhammad. Wenang nggih. Nggih, makan saya kalau sampaikan nuwun saya mbok pilih dan tata sapa kula boten prayogi ing manah panjenengan kula nyuwun ageng samudra pangarsami. Pamit kula akhiri. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.